Wah, urip kok. Mangan turu, meleh mikir jodoh. Jodoh wae ra oleh-oleh. Ranjike uripku ki pantes-pantesan tok lho. Kok hidup yo kok ujung-ujung ditolak. Rasane kok gatel ya kaya gatel-gatel ya. Tuh ngombe bareng. Mbah. Mbah. Ngombe, pekno. Goran kuwri. Kenok dong, ngeduk nyeduk jebor. Dewe rasa njaluk gelas. Tunggu luwe. Mau manganan to ora yo? Luwe tunggu. Wih, genoke ana manganan iki gak. Kono. Tunggu mana? Hah, kau Lisan? Masa nang kandang pite? Coba tes. Piye iki? Angene. Ambune tengi kok kotir. Wah, tutup sik kesini cing. Kos nanti kue. Iki gak ono san. Iki. Double kill nih. Sekor enek mangkel lho. Dolan ae ngene iki. Alhamdulillah, yo. Najan wingi ra poso. Oleh ganjaran sadek-sadek. Muga-muga oleh polase dalane swarga. Wah, apa nih sesuk? Olahraga po enak. Lemesna geger. Wong yo perkara ae. Ora trimo aku pokoke. Bales wae, titani ae pokoke. Ada sepatu cowok. Kerasa gini. Saya aman cuy. Alah, kan dapat sepatu yang kerasa gini. Aman jaya. Nah, ini pas. Kuat ki aman di dalam maupun di luar, terjangkau. Pas karo. Wah. Tulinan. Oh, nek kulkas enek kawan. Iki nek genduk wong biyen. Awak sehat, pikiran pun tenang. Tidak lupa tanam tuh. Kebakamat mencuban. Pan.
susu ditambahi gula. Ora payu Lah iya. dal moro. Apa to, Mbak? Sing bener kuwi. Wis kadung ke susu tapi milih wong liya. Cuwongor. Apa aku? Tak sih gua. Semakal jajan terang. Wes derajat sih nih, rasanya jodohku jeduk. Sepatu iso nyaman ngene, ngalang-alai sepatu apa niku. Ki apa meneh iki? Tau wonge. Gong. Masalah. Sewande nak kene sik bawon. Gusti paringono jodohku elek. Yo wis. Sepenting ayo. Maneh. Kuwi ono endi ngene iki? Wis, terus. Lah. Rek ngoyo ning kene ae. Kalau tempat ngoyo. Udah nih. Kok pesing-pesing tengek. Apa yang melantur? Wabut ngelantur tenan. Ana awakmu jer, aku gak ero. Ra Mangkel aku. Lelang medhone tak kempesi wetengem. Uyah tengek kabeh. Muk. Gak ngeres. Kok sampai bening ini? Loh, maluk ini. Melok tangi. Pesing kabeh. Nek olahraga dulu. Gak mau. Cocok kowe kae. Apa ye? Salah ngata.
pamit kanggo panjenengan sedaya.